Kuwi Mas Bandek, Mas Cekot widong apa kuwi bicacah iki. Oh iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya lur. Jumpa lagi bersama channelnya Wong Diso. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari Wong Diso ya lur. Oke, kali ini rewang di nggone wong duwe gawe. Lelah kepethuk Mbah Kasih wi lewat arnyantinya tiba Mbah Kasih artis TikTok. Wah, Mas cewek lewat mbi bojone. Oke ya lur, pagi hari ini ceritane lagi mlumpuk iki nang ngene wong duwe gawe. Nggonamu prayo padha ta lur. Udah numpuk godhong. Nglumpuk godhong iki sak wong sak bongko. Iki Mbah Kausi lagi ngomong iki Mbah Suwar. Mbah Kausi nggodhog wedang. Oh lha wedang kok digodhog-godhog banyu. Sing nyidhuki banyu kuwi sapa kuwi? Iki Mbah Dul. Halo Mbah Dul. Oke ya lur, kali ini lagi do beres-beres. Iki iso resepsi lancar mergone wong-wong iki ya lur ya. Dadi wong mantuwi resepsine lancar mergo para-para kanca-kanca niki. Lho, wedange gulane Mbah Wiji gawe wedang. Lelah sing ginasel ya Mbah ya sing suweger. Iki nggonamu briyok ini kita lur. Iki sing wong rantu-rantu TKW, rantu-rantu ning endi lho. Suasane nek desamu lur ning kampungmu nek lagi mlumpuk ya ngene iki. Serawung, ora serawung wis piye. Nek desa ya kudu serawung lur. Ki Mas Gembo, Mbak Untari, Mas Arno, Pak Andi. Ki ketuane sing rada koplak iki. Mas Rusmaja. Biasa sing taune ngaret nggo grand nge lur nek lewat Jumawala. Ki gelase tutupe lagi dilapi ken ora mambu coro. Menamu nek coro ora. Ki Mbah Gia wae wira-wiri dadi TU wae, Mbah Gia. Mbah RT lewat go gua doang. Ki nek jero. Lho Mbah Wiji sik taune tukang urut bayi lho lur. Iki Mbah Sular. Bocil-bocil. Lho kae jate ae. Iki sik nunggu juadah. Godangin doake ya kaya ngene iki lur suasanane nek desa. Ki Mbah Jumi, Mbah Gia. Halo Mbah Gia. Aduh Mbah Gia iki sing nyuting malah ra ketok dhewe iki dari tukang syuting. Madang sik sarapan lur, sik durung sarapan. Mau jane pas esuk ning kondangan bladan tapi ora tak video. Ngene tak video engko Mbah Dukune tak nesu. Lho tempe iya lawe tempe enak kae. Gurih wae Mas Gembok. Ki Mbah Wiji. Sokeh wae rasa pekewo mulih dadak bingung rene sego jajan Pak Ketua Gembok. Ki sing goreng-goreng Mbak TikTok lelah goreng tempe Mbak TikTok yo nganten anyar kuwi. Ki Mbak Yuni Sunoko. Mbak Yuni Sunoko. Ki nggonamu bayane acara ini kita lur. Oh Mbak Tamti. Halo Mbak Tamti. Kuwi sing ungkus-ungkus sego kuwi mbahku kuwi lur. Lagi ngungkusi sego. Kae Mas Seksos mi anake ngomong kae. Kuwi Mbak Gober lagi ngirisi timpi.
Iki lho lagi adang-adang iki sing mburi lagi do tapen anak sedo parut Mbak Untari lagi ngopo kuwi. Lah kuwi agine kok iki opo kuwi? Oh, Mbak Chandra lagi tapen-tapen putune Chandra malah turu wae ra gelem ngewaki. Iki Mbak Ibu Andek lagi parut-parut tangane keparut lho lah gelange mbaya diji kok itu ndek tinggo tuku wujud apa tuku apa kuwi gelange mbokmu kuwi lho. Kuwi lho suasane ngene iki lho nek desa iki nek ngori Kedaung Jumapolo. Suasanane ngene iki Mbah RT iki, Pak RT iki, Pak RT ne RT 03. Iki Mas Tongpeng, wah Mbah Bongkeng. Iki kursine wis ditata. Suasanane yo ngene iki lur, tapi campur sarine ora enak iki. Kayak Mas Kaosi, Mas Guber, Mas Saino. Nggo nampa gawan lur, aku critane engko entuk jatah tombo gawan nampi nyante tatut-tatut dingoni. Lho, Guber wingi ngopo? Saino, lho mamer ke sikil.